Niki wonten nawala malih. Wah, Fahmi laris men bengi iki. Ayo. Nyuwun langgam ali-ali request Mbak Fahmi. Oke. Ayo kene Mbak Fahmi. Gen dikancani karo iki Gentari. Ayo Gentari kene. Monggo. Kene ngadeg kene. Wah, Pak Puhratin nek karo Wit mau lho, lirak-lirik. Diaturi Pak D nek karo Gentari pancen kaya tumbuh karo tutup kok. Dalu niki mboten ketawis ngantuk, Pak D. Oh, genah. Sumringah. Mesti tanggung jawab kok Pak D. Remenane Pak D lak sing gedhe dhuwur ngeten iki ta. Heeh, sing blengah-blengah ngono iki. Sing bakoh. Sing bakoh ayo no. Iso nyurung bis barang kok nggih. Durung bis bareng. Ayo, dibawani sik. Ayo. Senang kula. Ayo, wiwit saka Mbak Fahmi. Monggo. Jeneng kula glali aja lali Nano. Ayo. Aja dianggep sapele. Hop. Yo. Tri Gentari. Ya. Hamung ngati. Nurane tansah deli awakmu ki ajar nyinden wit umur pira Gentari? Kula lulus SMP. Oh, lulus SMP. Heeh. Terus nang SMKI apa nang endi? Kula ten Sekolah Kesehatan Mendet Perawat. Loh. Biar ki sekolah perawat. Nggih, Pak. Weh. Lho bener Pak Deratin. Pas niki jenengan. Kok bener pripun ta, Bu? Lah kan iso dirawat. Bisa dopeni nggih. Dopeni maksudnya dopeni. Bu. Oh, Pak Desamino barang ngefan. Wah, Pak De nek Gentari ki gatel awake. Kaya kudu kon ngukurke wae. Sing nyelentem nggih kok mesem. Dipoto. Heeh. Mar moto iki kaling-kalingan aku arep delik kene kono kewuh ae. Jane aku mah kon lunga kok kono jane. Ayo Mbak Fahmi. Yen dadi lara gelo sedih rinten dalu Ya genti Tri Gentari ketokan menos ya. Ya. Nganti besok apa Maneh nano ya. bakal bali Ya. Yen bali bejo Ya Mbak Fahmi, langgame. Monggo. Ya, Mbak. Ngagemo aliko pambriye aja lali marang
oh eh oh Yo Gentari, ayo. Pilihanku beriman biru pamriye lir sulisnya ingkang wati Yo bablas kembang rawe, ayo. Terima kasih.